Jadi kita hari ini ketambahan tim baru, khususnya tim pengrajut. Nah, dulu awale bocah kuwi iki dolan nang rene arepe tuku pecut. Lah sampean mang rene iki arepe nyapo? Jarene pecut sing rega 200-an to, Mbah? Enek. Nah, ternyata pecute sing arepe dituku kuwi kosong. Nah, terus bocah kuwi dolan ndelok-ndelok wong gawe pecut, ndelok wong gawe bakalan, ndelok wong ngrajut. Lah karo mbae dituturi, "Mas, timbangane sampean gur ndelak-ndelok ngono kuwi rugi waktu, rugi pikiran, rugi kopi lan sembarangane. Mbok yo sampean niku melu-melu cah-cah kuwi ngewangi ngrajut apa gawe bakalan. Awale bocah kuwi iki wedi. Mbah, engko lek salah piye? Lah, lek masalah salah aja kuwatir. Engko lek nggarap kleru dibongkar, tapi awakmu panggah tak bayar. Lah, ternyata iki lho bocahe, Mas Jaya iki lho. Nah, iki neng kene wis diwarai carane ngrajut. Nah, piye Mas Jaya pengalamanmu ngrajut iki? Angel, Mbah. Angel. Oh, penak apa, Mas? Enak ningali. Oh, penak ndelok. Dadi iki hasilé rajutane Mas Jaya ya. Nah, iki Mas Jaya iki ngrajut khususnya cuma pecut pemula. Ya awalnya iki ya ngrajut sing kasar-kasar ngene iki, Mas. Lah nanti ke depan lek wis rajutane apik, nggawe bakalan apik, ya engko tentune ya ditingkatne. Contone kaya Mas Supri ngene iki khususon nggawe bakalan pecut sing kelasé profesional. Jadi buat teman-teman sing pengen pecut pemula, si Ben Cemeti ya siap melayani. Nah, ini untuk stok-stoknya pecut pemula ini sangat terbatas. Nah, iki kancane baik Mas John, iki khusus gawe bakalan pecut pemula. Iki barangi kaya ngene iki berantakan. Lah iki mang Mbah lagi ngrajut iki. Sementara informasi konggone Mbah ngono dhisik, nanti disambung untuk perkembangan berikutnya. Lah, kalau sampean pengen pesen ya, pesen pecut ya, link pembelian ada di deskripsi.